Kok aku sing dijokke piye? Ya bathangku barang urung rampung kok. Oh iya. Kowe kena ngundung aku saka alas Bombo Wiraya. Mati kene aku pangga sayone. Terus ya. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo dewa, nek pancen kowe engko kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati, Gong wis rasa kuwatir. Iki tenanan maming kandhek ana ing lambe. Tenan Gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae, niki wong abot kabeh. Mungsuh awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Ha terus piye? Kowe rasa melu-melu, iki perkaraku. Ya. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju ngewangon aku. Siap, rasa kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Ya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak pethoke sik, jake rembukan apik-apik. Nek ora iso jake rembukan apik-apik, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Gong. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksudnya kuwi? Maksudnya piye kuwi? Aku adoh, tak ceraki. Nek cerak, tak doi. Terus lareng mbelani kapan? Hah? Nek mbelani rasa nggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Serak tak doi, adoh tak ceraki. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya. Sadar ora? Iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile becik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis rasa kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewae karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Heeh, pokoke. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nggono magawe glari rawang wow juk-juk langsung loro Truk. Mungsuhe loro Truk rene Truk. Ya. Ora usah kuwatir, pokoke nek kono telu, adiya telu, kono loro adiya loro. Ah, ngono. Kowe sing mburi ya. Kowe, aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsuh kok milih-milih ora. Bathara Indra. Ya, Bagong. Ndas pundi Pengulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Antarada kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngalas Bombong Wiraya lan aja mbacutake nggon mung nglakoni topo. Yo Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun Bathara Brahma. Wow, Bathara Brahma. Heeh. Dewane ngopo? Dewaning geni. Wow, ngambil reke. Lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae mestine. Kowe bali yo. Aja ngeyel karo Bathara Brahma aja karo dosa.
kowe bakal tak untapake cemlongaku ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun ajan dewa kayangan ngebiyuki lengkahing Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landhesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa takon goleki bapak kok ora sago. Gunane apa dewa niti priksa karo mobamu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduhke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene." Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kana mong kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Ha kok ngono kok dewa? Dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal kok. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Iya. Iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkahi bathange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya bathangku barang urung rampung kok. Oh iya. Kowe kena nundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati kene aku pangga kayane. Terus ya. Melayu. Girap-girap asem dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambar rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono kok. Iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ora apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Candak siraku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan to. Tak candak tangane setak durke sit. Lek kok ngantem wis kaya tenagaku atokke kabeh. Bathara Indra gletak jengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena, ning ora kena. Kuwi jenenge Aji Lembu Sekilan.
ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa do goblok lho. Aku duwe aji lembu sekilan wae tak guang kok to. Mergane, wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dinggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delok. Kowe ngantem ora kena to. Wah iki mati tenan awake dhewe. Ha iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki ndi? Nek jarene bapak lho, jarene bapak mbiyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonono lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa-dewa kuwi papane ning kayangan, Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Mergo pancen mesti derajatmu iki sak ngisore dewa. Terus jarine bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. Kene ngene. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati kowe. Wis ngantem sak tutuk-tutukmu aja ndak slentrek ora mules aja tundang bangkong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar wae yo ngantem. Mati dari aku nyoti bakno pecah siramu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi. Mati. Mile gantine dodo apa? Nya. Lho ora apa-apa. Ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja diundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Antemen iki merek. Kane pati bodoh mati. Apa kowe model? Mati ya. Bodoh. Bagong sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Pantem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Ana Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat ta kowe. Amun Sramata Jawrata imbanyen pojok Bedaya. Sanjak kowe kancamu. Kakang Bathara Indra mundur merangkang. Waduh, mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho. Kakang Bathara Indra dikapakke. Wah, edan yayi edan. Nginceng sak penake dhewe. Le ngantem dipol-polke puh nang weteng semengkring rasane. Aduh. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Boleh mlaku kenapa kowe? Wah loro banget. Kena kain kuwi loro banget. Bagong kuku karepe dhewe. Wani karo Bathara Brahma tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dadine para kawan.
Kowe iki ra iso renang to, Gong? Ra iso. Aku dhewe. Ora iso renang, mesti tak uncalke ning kali. Nyatane genine Bathara Brahma nyemplung kali ra yo blebes kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renange lho nginggak lho. Lho. Sikile ngisor dipancalke. Modar, Truk. Selamat modar. Ya kene. Tak gendong kene. Nah. Ha, mantap. Wah, kowe ora tata. Wong kowe iki kandhane ngeyel. Bathara Brahma iki dewaning geni. Genine nyemplung kali, kowe tak uncalke kali. Mangan apa? Empuk iki. Rasane ora karo-karoan ya, Trik. Paling mlebon iwak. Iwak apa? Ora wae, kok ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora wis, ora masalah sing penting slamet. Heeh. Wis pokoke diampet kok. Wis ben aku apa-apa doyan kok. Ha iya. Canggleleng kok. Hei, Bathara Brahma rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mo. Lho. Mo sapa? Brahma. Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju kok. Oke. Ajare. Mundur. Ora dal. Bagong pancen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Konangan Yama Dipati jabut nyawamu mbok dadine pati. Iki apik awake dhewe mlayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Dipati. Ayo sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Kowe maju jabut nyawamu modar. Ki nek siji iki awake kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Minggir, Gong. Kowe ngono dikandhani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku kelangan. Aku malah kelangan kowe, Gong. Kendel ya kendel nek aku hitungan. Kowe ngapa ya cangkeme jebak-jebak. Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungsa iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati. Yama Dipati urung jabut aku tak jabuti untune. Lho. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yama Dipati. Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Persnelengmu rusak, ora bisa mundur. Ora ning aku ngeman, rasa to eman. Aku mati wis tak ikhlaske mati terus. Aku ora apa-apa tekane mati. Kok nangis? Wedi. Agene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur aku ora apa-apa wis tak ikhlaske. Nggo mbelani karo desaku, nggo mbelani karo kuthaku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora mendol, tak tenjang tenan ra mikir kowe kok. Karepmu kok. Tukang jabut iki, ha.
Njabut nyawa. Wis mbok nyawa mbok apa sing penting kowe tukang njabut itu. Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora. Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu nyawa. Nya jabutan. Kowe iso njabut aku, bumi langit tangkep Mati dari aku ke wis candak sirahmu, sendal nyawamu. wis. Woi. Hop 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 hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa peret ki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah, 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 wah. Dipati kok bagus. Bonek mungsuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane, ajeng kula candhak sirahe angel raja mak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye jamak. Lha niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem abrol ngoten. Aduh. Panas jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko dengkulmu kuwi. Piye, ha? Arep gleleng ya kowe? Aku madake wedi karo kowe. Ki Bagong kondiang bengi iki. Ngosasik dewa ayo. Kowe arep ngapa kowe? Arep mbelani kowe? Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pombong wilayah. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sudet wetengmu metu cetule. Wes. Weteng kok metu cetule. Ayo ngomongno Bathara Guru ora wedi aku kaya. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone Truk. Sapa iki, Truk? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Koyane wis menyang. Lho. Murite durung teko kok wis teko. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk. Tokok sisan. Sing tak tandani. Tangane kok papat ya, Truk? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Adus suwi, keleke papat. Le ngosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh ulun. Kita ngerti ulun sapa? Nune nggih, kula ngertos. Paduka pulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa? Sesembanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Narada. Kok kita ora ngestokke? Nuwun sewu Bu Kulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. lho. Ilang kena ngapa? Mboten ngerti, lali deleh. Hus. Lali dele ora bapak iki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula pulun wangsul.
Kenawi sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung sami kendang kapracondang menika kados pundi dalah Bagong berguguk nutawaton boten purun wangsul dhateng arah kadempel piyambakipun pilih tapa wonten telengking wana bamba wirayang wonten lengking Mahameru ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya monggo Kakang Semar boten dipun mangertosi wonten pundi papan durungipun ngantos dados datar-datarning para dewa kaliyan pun Bagong ning eling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar mawon boten kanten-kantenan kula semangkaken dhateng Paduka Pandhara Guru Bagong kita kena ulun nilikake apa ora apa kawan mergo kula yang digegawan kepengin bangun desa bangun kutha iya ning kudu bareng karo Bapak Semar ana Bapak Semar mboten kondur kula ya ora arep mulih kita ngerti kita laku tapa ning wana bombong wirayang kuwi gawe geger kayiwangan mula tumuli ulun urusan lan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita kula mboten purun wangsul kita wani karo ulun mboten lha kok kita mau bali tesih kerasan teng mriki kita bali yo mboten Bu Kulun yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikon kaya ngoten monggo mawon ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa ngene wae Bagong pripun yen kita kuat nadai daya kekuatan ulun kita bakal ndak keparangake topo ning bombong wirayang nah yen kita ora kuat nadai daya kekuatan ulun kita bakal kendang kapracondang mbuh nyang endi tibane yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati pun ngoten mawon malah prayoga Gong ora edan kowe iki piye to Gong menengah minggat bae kono senengane ngegol-goli wong ora kowe nek kena daya kekuatan ing Bathara Guru kontal kowe tiba sirahmu ketatap padas pecah modar kowe truk nek bapak ora mulih aku mati ra apa-apa truk wis kono kowe mulih kono ngurusi anak-anakmu kono aku tak mati ra apa-apa ning nek kowe mati tenan aku kelangan wis to santai ora usah kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki ngono kuwi ora usah kuwatir to moh aku moh kok wis kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho kono mulih kono Gong wis ke santai wae arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki iki jane ra ndek kekuatan nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen wis iki kan ben guru terus gajine ra mundak-mundak ketiban guntur geni guntur angin embuh tibamu Punakawan Bagong pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo kula ikhlas mati ora apa-apa Bu Kulun kene margane klati kita Punakawan Kapracondang kontal kaprapal Punakawan Bagong mbuh menyang endi tibamu urip apa tekaning pati iki dudu perkara ulun ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengking gunung Mahameru ana ing alas bombong wirayang Kakang Lodo Bagong sampun kendang kapracondang Kakang Kanika Putra kula nyuwun nyuwanaken dhateng Yayi Permoni nggih Panjabendari Durga kinen suwanun ngarsa ulun Kakang Kanika Putra
Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima Mas Tunama sidam karing bawana langgeng Durga kula tempanan dika ing adawa pukulun kaget kita ulun timbali Kurawana sing manahipun ingkang abdi pun pandya Benari Durga dene paduka ngawingen abdi pun mermoni wonten dawuh timbalan paduka ing kados pundi pukulun para wadyabala jim setan priprayangan berkasaan lilu banaspati ngleng-nglek balungan tandak wadyabala dandang mangure kita budharake kemarang paduka mapanana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggar saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel Panakawan uga ora ana mapan ing Karang Kadempel kawula Karang Kadempel jarah rayan dadi panganing para baju barat Pandya Benari Durga topan ngaturaken panuwun ingkang nampa pepindhan kula dene paduka sampun waring tedha dhateng para wadyabala berkasaan ora usah kakehan gunung sing tanpa gunung tumuli kita budal dina samengko nek ngestaken dawuh mamet padal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Benari Durga Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Samirana lan warayang wisikan magulingan lima Pandya Kedaring abdi pun Jaramaya cemadhong dawuh kula cemadhong dawuh kula cemadhong dawuh sibu kula nyadhong dawuh sibu kula nyadhong dawuh Bu Ibu kula nyadhong dawuh Bu kados pundi pawartosipun dene paduka ngawisangyaning para baju barat Bu kula nyadhong dawuh Bu Jaramaya wonten dawuh dina samengko kowe bakal entuk pangan lan para wadyabala baju barat uga sepun uga ora bakal kaluwen merga antar timlaning wang pikulun jagat giri pratingkah dawuh karo panjenengan ulun yen ta dina samengko Karang Kadempel ditinggal dening Kakang Semar malah majane uga ninggal Karang Kadempel mula wektu dina iki ana kalodhangan ingkang becik banget ya Jaramaya srana kowe sak wadyabalamu berkasaan jim setan ambyuka marang Karang Kadempel sawise ambyuka ning jroning Karang Kadempel
dina samengko dikeparengake kowe nadah kala mangsa para kawula sakarang kademel dadi panganing para baju barat. Oh ladal. Menapa menika saestu mekaten? Iya pancen mengkono. Oh ngaturaken panuwun dene para putra-putra paduka pikantuk tedha Kanjeng Ibu. Oh ngaturake panuwun ya Ibu dene anak-anakmu entuk pangan kabeh. Mula ora usah ndadal digangraja ning cicir sarta aja ning keri ning dandang maur kabeh dibudhalake. Lumarep nang Karang Kadempel. Dina samengko diwarake mangan kawula sakarang Kadempel. Oh lah dalan nyuwun pamit matal pasiran. Hati-hati aja ya bocah cilik Caromaya. Gletak wonten ing madyaning dasaring jurang. Kilora Bagong nalika semanten mestaka ketatap padas. Mila datan eling Purwadasena. Wonten telenging wana gung liwang-liwung. Parandene mangke dereng dipun ngertosi wonten pundi wana winastan wana tuwin papan pernahing Kilora Bagong nalika semanten eling-eling wujuding punakawan ingkang dugal kewarisan pinongwong dening dewane. Nadyan dawah wonten tengahing wana parandening mangke wonten wujuding sato wana ingkang wujud banteng ingkang nyaketi Kilurah Bagong. Nalika semanten sarwi ambus-embus dhateng kuwandanipun Kilurah Bagong graita bilih Kilurah Bagong sampun sirna sigra ndekem punang batheng wonten ngajenganipun Kilurah Bagong. Biar sorot lintang kanggo medhap tete sonya madya rati lumrang kandaning bos pita karenggan putyan hero sang Dwijawara
swaraning madu kranta manungsung sarine kembang ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ngara wiladal sasuwene aku mapan ana ing tengahing alas pinarengake dening para Jawata tunggu ana ing alas kene suwene ora tau weruh ana jalma menungsa ingkang mlebu jroning alas lha kok iki ana kuwanda ingkang gumrethak mapan ana ing tengahing alas mongko ndawes padake tatu ingkang aran Kranjang mergo kena watu ingkang mapan ana ing telenging jurang mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ning jroning jurang wah kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang titahing Bathara ing kemapan ning jroning jurang iki mongko ndawes padake kanthi netra permana jati lha kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titiwah yaning mangsa kala yen to tekaning pati merga saka pitunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padang ya mbok menawa iki dadi kewajibaning Andhaka Dewa nggone bakal paring pitulungan sarta mene pitulungan karang menungsa iki ndak suwunake marang purbaning Wang Mahanasa ndak suwunake marang purbaning para dewa muga-muga aku bisa maluyakake titahing Bathara iki bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya miat langening kalangguan aklar pandan moncar tinoner kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga kocap kacarita nadyan wujud Handaka parang dening mangke kasinungan kasetel linuwih tan prabudha selama ing jalma menungso sigra nyaketi pilurah Bagong nandang raga datane ling Purwadaksina sedaya tatu dinilat dening Ponang Andhaka nengging aran Andhaka Dewa saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya Lurah Bagong kagyat kadra wekasan nengging Lurah Bagong wau lang-langing tiya mangungkung
lihat langening kawan wanagara pandhan moncar dinon lir kekonang surem sorote tan padang Urung arep Idul Adha kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong wae lah. Film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kalih kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira merga aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud handaka parandene aku ingkang tunggu alas kene. Lan aku kuwi ngluwihi marang sak pepadaku. Dene wujuding satu wana, satu kewan. Aku bisa tata jalma kaya jamak lumrahing menungsa lumrah. Wah, lah gleleng tenan iki. Agi iki aku weruh ana wujuding handaka niku napa to? Handaka niku kanca kula. Dudu. Handaka kuwi wujude bantreng. Wah, lah bantreng. Ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi bantreng sing ampuh, isa tata jalma, ngerti sadurunging winarah. Lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Iya, tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andaka Dewa. Andaka Dewa. Iya. Wah, bantrenge jenenge Andaka. Aku sing menungso ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, Wonten dawuh kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ning telenging jurang. jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan aku kena ngopo? Ayo. Nek ora iso bedhek sampeyan ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun ingkang batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep batang. Gusti iki. Tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru, ana ing alas bombong wirayang. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita Pancakara kelawan para dewa. Nalika semono para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Wo nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen banteng sing ampuh tenan. Ya, dikeparengake dewa pancen dadi banteng sing digdaya. Syukur, syukur. Kula ajeng takon. Takon apa? Sasuwene kula lumeni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula ngerti gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Engko nek gareng terus wirawiri nggawa apa pit Jawa nika ora Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh la edan. Lahir batin, lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Mergo saka nggonmu kebangetan ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan, bojomu kuwi lahir batin tresna lawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Mula kok bojone Gareng anggere sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak
sudet tenan wetenge Semar nek pancen udu pokoke kita ora perlu ngerti nggih matur sembah nuwun matur sembah aman ya pokoke iya sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun Bagong wonten dawuh yen kita bakal bangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangka ingkang becik nggih ning gandeng kita kuwi mung ijen ora duwe kekuatan sabab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wola den bandeng ampuh tenan iki. Iya, Bagong. Nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek pancen sampean pancen ampuh tenan sesuk Bupati ale wakile bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun. Ampuh tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga? Iya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ora wani nuduhake mergo iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Oh. Lah terus gegayuhan kita ingin kaya mengkono mau, sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendara utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. Sebabe ing atase pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang dununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapenak lenggana ing negara. Kanthi cara mengkono cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane ingkang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ngajeng ngumutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita Bagong, mergo kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake mengko mundhak kebablasen. Kanthi yen to nganti kebablasan kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha para kawan Bagong. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lergin sanging risang mawe gandrung. Waduh jan pepundhen kula andaka dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya. Jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula, sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun parilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong dak kanthi sowan negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem upaya menyang dununging Semar Badranaya, Bagong ndak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira Panakawan Bagong. Ridho mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit. Gong maguru gongsa tetekaya butula. Ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun saline. Saline wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Ndak suwunke marang panguwasaning dat kamuring dat muga-muga sira isa aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestaken dawuh Sang Andaka Dewa. Lang-langing triya mangungkung.
lakon lagune nglekas lu kita linuding kidung kadung kader ngamomong mangun manah rahayu Bagong wonten dawuh jane bakal ulun salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak wis jan cilaka iki awake wis wangun kaya ngene raine ra iso dipekonah niki ra iso digawe pripun-pripun ora iso raimu kuwi paten waduh cilaka ki cor-coran kok ya oh lah terus pripun kita wujud satriya nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong pun mboten napa-napa sing penting gleleng ngono wae wis ora masalah ngene iki terus kowe bakal dadi kadang tarunaku nggih aku Andaka Dewa kowe Andaka Murti wah gleleng iki mungkin pun bubar karo rasa diganti nggih lho pun ngoten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula balung kiren bakal coba gunung danang gleleng pokoke nek wis rampung kita bali kaya wingi une wah cilaka iki awis glelenge kaya ngene terus keparengipun ayo mangkat menyang negara Ngamarta Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya aku lan kowe ngamuk negara Ngamarta monggo kula numpak sampeyan Gus aja mlaku dhewe-dhewe mlaku dhewe-dhewe wah mungkin nek ditakoni wong teng dalan disade pinten ngoten pripun kula darani nggawa sapi metal tak gudak ndasmu lho Bagong nesu bantrenge endi nyangkok nesu ora aja sembrono mengko ndak kualat karo aku oh nggih ngerti aku mangkat dina iki suwawi Pak suwami kula dherekaken aku bablasane cangkeme iya aja kaya bocah cilik ampun gedhe dinake bocah cilik mangkat karo aku Bagong monggo kula dherekipun anu Andaka Dewa Yayan Danamurti yo